Lawe, kowe aja gawe perkara lho, ana ing mojo pahit. Kowe kudu bisa njogo kerukunane kabeh para senopati. Ora kaya ngono kuwi. Boten. Boten, Paman. Kula boten trima. Paman kula turu nyekseni wiwit dinten menika. Anabrang nambi tetep dados mangsa kula. Sampun. Baik. Baik. Kakang Maisa Taruna. Menapa Kakang Maisa Taruna tresna marang aku? Kakang Maisa Taruna kudu greng. Manunggal karo prajurit Majapahit. Kurang bisa kan? Mergo wong tuaku kuwi abdine Kanjeng Dipati Tuban, Kanjeng Dipati Ronggolawe. Mula aku ora bisa. Sepisan maneh Kakang gelem manunggal karo prajurit Majapahit. Ora ganti. Mas. Ora saku Kakang kula. Ora saku. Ya wis. Sri Prabu, perkawis meniko tentu badhe damel derdah bumi Majapahit. Lembusur, kulo, aku dawuh marang kowe, Ranggalawe kudu dirangket dina iki. Sendiko. Nuwun sewu, Mas. Mbok inci yo kersa panjenengane kekados ngaten menika. Sampun dipun lajengaken. Kula menika kuwatos, Mas. Sak mangke badhe damel rengkaning pasederekan wonten ing Praja Majapahit, Kang Mas. Ora. Ora. Sing baku aku ora trimo yen nambing gedangkrang nunggui dampar kepatian ing Majapahit. Kebu sindet kulo kowe ngerti yo. Titenono Majapahit ora suwe meneh bakal rusak. Majapahit bakal rusak. Saestu mriku. Kula kepiye to, Halayuda? Aku Halayuda kudu bisa gawe rusak ing Majapahit kang disebut Welwatenta. Majapahit rusak. Rusak. Bakal rusak. Agak berkoros yang kudu tak rampung kita. Nanging aku kepingin banget tinggal untuk wangsulan saiki, Kakang. Ayo to Kakang dan matura wong tuaku to Kakang. Kang Mas. Opo? Panjenengan menika menggalih menapa mboten? Tantri menika rak putra panjenengan piyambak to. Kenging menapa panjenengan mentolo, Kang Mas? Kowe iku sipate wong pancen. Yen aku bukti, kowe bakal melu mukti. Kowe ngerti yo. Tantri bakal tak nggo piranti. Anggonku mukti ning Majapahit.
Tantri Artambo Piranti Mukti Kuning Mojopahit. Paman Lembusora, kula mboten badhe menggak peperangan menawi Ranggalawe dereng tugining pecah ing Baitan. Gantine. Kakang Maesa Taruna. Dikuat-kuatke gantine. Kakang Maesa Taruna. Aku gantine. Aku tresna kowe, Kakang. Gantine. Gantine! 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 Keluarga Kesenian Jawa RRI Yogyakarta kembali mempersembahkan pagelaran Ketoprak Mataram dengan lakon Ranggalawe Gugat yang akan ditayangkan melalui channel YouTube kami RRI Jogja Official pada tanggal 18 Mei 2022 pukul 13. Selamat menyaksikan. Sun Tompo unjuk palapiran royo
Lembusur. Panjenengah kula Sang Prabu. Mungso borong lumakuning wisuda. Sendiko. Awit kepareng Sang Nata Prabu Kertarajasa ing Majapahit nenggih katetepan nipun Gus Arso Ami sudo Mahapati ing Majapahit satuku nenggih nambi wingi sudo mundi dawuh nyosang aji Nambi kula siyoga ri kalungguhan iki sira ingsun wisuda minangka mahapati Majapahit. Nyandi dawuh ingkang sinuwun Sang Rama Wijaya Kertarajasa Wisnuwardhana. Aku Kebo Hanabrang Senopati Agung ing Pamalayu nyarujuki katetepan dalem lanuga para Dharma Putra lan panca ri wilwatikta
Nambi minongko pepatih Hamangku Bumi. Aku dadi betenging Majapahit. Lan sok sopo wae kang ora sarujuk marang katetepan iki bakal aduarep karo aku Kebo Hanabrang. Rawe-rawe rantas malang malang kutuk. Kula ingkang suwun Sang Prabu. Ranggalang. Nggih. Menapa sira suwan ngersaki? Are ngunjuk lepat nyuwun ruwun tansih pangapunten. Menapa katetepan dalem anggenipun paring kalenggahan minangka pepatih ing Wilwati. Menika sampun kebak kapenggalipun. Katetepan ingsun wis disekseni dening para nayaka lan kawula ing Majapahit lami. Punten dalem sewu. Menawi wonten paringipun Ratri nyuwak langkung niki. Awit kathah Ndara Praja ing Majapahit ingkang sampun ageng darma bektinipun wonten ing Majapahit. Kenging menapa Nabi? Nabi ingkang kaparingan kalenggahan minangka pepatih ing Majapahit. Hei, Lawe. Kowe kudu ngerti. Iki ana ing pasewakan agung. Ana ing proyogo Majapahit. Rawaton ngucap kecohmu pating ciprat kaya taksaka kang nyebar wisuk. Natura, eh. Iki dudu perkaramu. Nalika geger Majapahit kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti perkara gegere Majapahit. Awit kowe dikirim neng Pamalaya. Sing ngerti aku Anabra. Pancen upengingring tata kaprajan Majapahit iki sing ngerti kowe. Lan rikala semana aku mundi dawuh Sang Prabu Kertanegara. Gulung kabeh para negara ing Pamalayu. Lan saiki aku wis sumpah prasetyo minangka dadi beteng ing Majapahit. Yen ana wong merengkang dawuh ing sinuwun, kudu ngadepi aku. Oh, ngono kan? Yo, sinuwun. Menawi saestu menika sampun dados kata tepat. Sampun. Kula nyuwun pamit. Lawe. Sri Prabu. Piye Nabi? Menawi mboten wonten pisuwanan. Ranggalawe badhe kula jangkah. Ingsun ora ngresakake. Pasulayane para nayaka ing kraton Majapahit. Katetepan ingsun sabdaning pandhita pangandikaning ratu kang datan bisa wulawali. Siro tetep ingsun wisuda minangka Mahapati. Lembusura lan Siro Temungwira. Iji, kulo. Sajak kogel atini Ranggalawe. Kang saka iku ingsun dawuh marang Siro sakloron. Mongso borong pripien Ranggalawe. Aja nganti gawe derdah ana ing Praja Wilwatikta. Dun iki sendika wis tak njawab. Sendika Sang Prabu. Anengah kula pasuwanan ingsun anggep cukup. Sendika. Mongso borong bodoling kang padha suwan. Jo awit kepareng dalem Sang Prabu ing Majapahit. Dika kepareng bodol. Yeah, hey, let's go.
Sriwijaya Uratin. Uratin! Kening opo ke senopati-senopati agung ing Singasari. Ora dipenggalih. Nanging malah menggalih karo Nampi. Apa lelabuhane Nampi? Apa lelabuhane Nampi ning Singasari? Wong sing ora wani getih isane mung ngundang drang pacul. Nulis ora iso, maca ora iso. Kok dadi nara praja ning Singasari? Rusak. Singasari saiki wis rusak. Aku ora trimo. Ora trimo. Yo. Kowe Anabrang. Anabrang lan kowe Nampi. Kowe saklawase bakal dadi musuh bebuyutan. Yen aku durung bisa ngilangi kowe saka jagate Singasari. Luwung kukut jagatmu. Edian tenang. Delalaku nopo nek kaya ngene. Kowe sowan ning buri dhewe, sowanmu ngadoh. Terus entek-entekane kowe mampang-mampang ora trimo jumenenge Nambi pinangka rangka dalem ing Majapahit. Nggih. Mila kula boten sarujuk lan kula boten trima. Menawi kalenggan patih ing Singasari menika dipun paringaken kalian Nampi. Paman, Paman Lembusura kula aturi menggali. Cobi sak menika menapa kesagetanipun Nampi? Menapa lelabetanipun Nampi wonten ing Singasari? Kathah senopati-senopati agung ingkang sampun ageng dharma bektinipun. Ewa semanten boten dipun penggali. Nanging Nabi ingkang boten saged menapa-menapa sak menika dipun dadosaken pati. Sinten ingkang boten muntap manahipun? Oh. Merga kuwi kowe terus muntap atimu. Piye? Apa nek ngono kowe melek jumeneng patih ana ing Majapahit? Boten. Lho, nek ora tenang apa kok kowe nesu-nesu? Mergi Sang Prabu Sang Dramawijaya boten adil. Ora adil. Iya boten adil. Nabi menika boten saged menapa-menapa kok dipun dadosaken. Kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti perkarane Nabi kena ngapa dijumenenge patih ana ing Majapahit. Ngertos. Ning kula ngertos. Perkara kuwi kowe durung ngerti. Kowe ngerti meming maju ning ngarep ngadepi peperangan. Ora ngerti sing sak burine nek Nabi kuwi kewajibane kepiye. Aku karo Adi Demung Wira iki sing ngerti. Ngerti gedhe perkarane labo-labete Nabi. Ora mung kowe sing labo-labet, ora uga senopati liyane. Boten. Sak menika Paman Lembusora kula aturi ngemut-emut. Nalika geger ing Singasari dipun raboso dening Jaya Katwang ing Kediri. Sinten? Sinten ingkang mandhegani prajurit kula? Kulo ugi Paman Lembusura, ugi senopati-senopati agung ingkang sagah dados betenging negari Singasari. Nambi wonten pundi? Nambi menapa ketinggal wonten niku? Boten. Nambi menika tiyang ingkang boten wani getih. Licik lawe kulo. Kowe iki ora ngerti labo-labete Nambi. Aku wis kandha to. Ngertimu kuwi meh maju perang, ning ora ngerti sak mburine. Adi Temung Wira. Sing priksa perkarane Adi Nambi. Menapa? Menapa paman? Lelah betanipun Nambi wonten ing Singasari menika menapa? Sing.
sing sareh kowe nesu ya kena. Ning kudu nganggo umpan lan papat. Sepisan nggonmu ngadeg ana ing pendopo Majapahit. Kuwi wis deg suruh tegese kowe ora paring pakurmatan karo kabeh para nayaka lan Sang Prabu Sanggrama. Sang Prabu Sanggrama nggone ngangkat patih Mangkubumi nambi. Kuwi wis wicaksana lan dipenggalih. Ora kan serampangan. Mbok menawa ora kelingan. Nalika perang Singosari kelawan Kediri. Nambi senajan ora neng ngarep ora katon disangka be prajurit. Ning ana mburi nambi kuwi wis didhawuhi Kandeng Sanggrama supaya paring bebantu karo kabeh para prajurit Singosari. Patih Kediri sing mateni sapa? Nambi. Jaran 40 dikirimke prajurit Singosari kanggo mbantu perang Singosari karo Kediri. Sawise Kediri runtuh babat alas nganti ngadeg Majapahit. Nambi menehi bebantu keng awujud pangan lan kabeh wong-wong pradesan dikon nyengkuyung nggone babat alas terik nganti madeg Kraton Majapahit. Mula diangkat dadi patih Mangkubumi wis trep sak menika kula badhe nyuwun prisa. Piye? Nalika badhe madhegipun Majapahit babat alas ing wana terik. Nambi menapa ketinggal wonten niku? Boten ketinggal. Wis tak kandhake. Yen nambi ora butuh ning ngarep ning ning mburi dhek bantu. Aku ngerti. Oh namung bantu. Titian kawan dosa cacahipun ngaten dipun anggep ageng lelabetanipun ngaten tanpa ana bebantune nambi ora bakal rampung perang Kediri kawan ning Singosari. Mula bab iki kowe kudu nglenggono. Wis to. Percaya marang panguasane Sanggrama. Wis wicaksana kowe kudu tetep dadi bupati ning Tuban. Mboten. Kula tetep mboten trima. Lawe. Terus pundi, Pak? Kowe iki wis diangkat dadi bupati ana ing Tuban. Senajan kowe ora diangkat dadi patih, ning kowe wis ning Tuban, tegese tebamu kuwi uga jembar. Iki ning menika perkawis kalenggan. Menika perkawis kalenggan, Pak. Sinaosa kula mboten dipun dadosaken patih, kula mboten badhe main. Wah, ning kalenggan menika kedah trep dipun paringaken dening nayaka ingkang ageng Labetan. Rangga Lawi. Terus ngendi? Saiki mbok dipenggalih sing jembar. Ayo, tak derekake sowan ning Sang Prabu Sanggrama. Nah, kowe nyuwun pangapura sekabeng tingkah tandukmu ki mau. Mboten, malah ngaten, Paman. Lho, Paman kula aturi niteni. Wiwit dinten menika nambi kebon abrang tetep dadi mungsah kula. Sampun, Pak. Ronggalawe. Ronggalawe. Angel Kakang Nusul. Piye? Mbok menawi sak menika nembe keberanangi malah. Nanging pendengaran kula pinangka sepuh kedah paring. Yo yo yo. Ki Patih. Nuwun sewu, Paman Lembusura. Lan Paman Demung Wira. Nggih. Sawetawis panggihan kalian Ranggalan. Kados pun. Nggih. Sejatosipun anggir Ranggalawe. Sampun kula paringi priksa kersanipun menika klentuk. Jis lajeng sampun kula dunung-dunungaken kalian Adi Temung Wira menika. Ewa semanten menika wau nggih tetep boten purun. Niatipun menika mila kepengin mungsuhi dhateng panjenengan lan Angger Anabrang. Kakang Kebo Anabrang. Iya. Ya ngono pancen wis niat bakal wani marang Sri Prabu ing Wilwatikta. Nambi, saiki seliramu wis dadi pepatih Hamangkubumi. Tegese uga darbe Purbawasi sapa wae awit saka dawuh dalem ingkang sinuwun Sanggrama Wijaya. Paman Lembusura
Pi, anak berat, paman Demung Wira. Ya. Menawi ngoncek ilelampan ingkang sampun lumampah. Rikolo tasih wonteni Singhasari. Kulo kalian Ranggalawe menika milo sampun bentening pamanggih. Milo mboten mokal menawi dinten menika piyambakipun menika tetep ngame-ame dhateng. Badhe kula lados. Kudu sing waspada. Panjenengan inambi saiki wis jumeneng Mahapati Mangkubumi. Pinangka badal wakil dalem Narendra Gung ing Majapahit. Dadi panjenengan tak aturi sing tanggap sasmita karo gelagat solah bawane si Ranggalawe. Wiwit jaman Singhasari Ranggalawe iku beda kok karo kancane. Nah, urung-urung lungane si Ranggalawe saka Majapahit iki tekan Tuban arep apa meneh? Nek ora nungsung kekuatan. Halah Yuda. Sing tok karepe tanggap ki tanggap sing kepi. Panjenengan ki ya kudu sing luwih ngerti wong luwih sepuh. Luwih preso sejarah lelakon para priya gung Majapahit. Dadi nek solah bawane si Ranggalawe kaya ngono arepa ditutupi nganggo tembung sing aluse kaya bludru binesut, alus-alus banget. Ning iki mawa wisa kaya-kaya lambene iki ana ulere. Sak ucape kuwi gateli ning pranatan Majapahit. Kowe aja ming waton omong lho. Aja ming waton omong, kowe iki ming demung. Nek Ranggalawe kaya ngono kuwi mau ki durung mesti kaya sing arep tok kandhake kuwi. Sebab aku ki cedhak karo Ranggalawe. Iso wae saiki diparingi priksa durung kebuka atine. Ning mengko sapa ngerti ana ing Tuban terus atine kebuka. Ning nek kaya ngono kuwi kowe iki jenenge nglincipi carang papa. Ngerti? Ora jeneng nglincipi carang papa. Kula ki ya ngrumangsani. Lho ning iki ning ngersani ki patih lho. Mila ning ngersani ki patih iki lak ki patih badal wakil dalem Sang Prabu ing Majapahit. Narendra Gung Binathara pandalemaning Wisnu kang mranata jagat sak isine. Iya. Nah, najan aku ki ming demung, aja disepelekke ora turana demung ya teng jempali tenan kok. Anak ming mercayake saran-saran kene. Cekap, cekap paman. Maturipun Halayuda. Mila wonten leresipun. Perkawis menika menawi mboten inggal dipun suwak, badhe mbebayani tumrap kuncaraning Praja Majapahit. Nanging kiraka patih nami. Perkawis menika cengkah pemanggih menika limrah. Mbok menawi sak menika Ranggalawe nembe kalimputing penggalih. Mboten kirang-kirang kula kalian Kakang Lembusoro anggenipun meper kekarepanipun Ranggalawe. Menih saged monggo. Dipun gatokaken ing ngentasipun sedaya para kurawangsa ing Singhasari. Awit nalika babat alas tarik ngantos dumugi padhepipun kraton Majapahit, Ranggalawe panjenengan sedaya para punggawa menika sami nderek nyengkuyung kersanipun Raden Wijaya ing jumeneng Sanggrama Wijaya. Nuwun sewu Demung Wira. Kula gadah pamanggih ngaten menika sampun kula petang. Menapa panjenengan kesupen? Kulo menika rakyat Mahapatih wonten ing Wilwatikta. Gadah wenang nemtokaken badhe kados pun dilampahipun tumrap Ranggalawe ingkang sampun damel kuslemipun ngersa dalem Sri Prabu Sri Jaya. Menika Sang Kadipati. Menawi mboten dipun penggalih kanthi meneping penggalih. Kulo kuwatos menawi salebetipun Kurawangsa ing Singhasari menika wonten ula sing ndase loro. Akhir menika kok kula ndase loro ndudingi kula. Kula ndase loro tegese ngitan ya nyokot, ngulon ya nyokot. Nah, menika butuh uripe dhewe. Nah, nek ana ula sing ndase loro, menika mbebayani. Lah, kula kinten nek kula sing ditudingi iki. Tegese nek aku sing donekke ula ndase loro. Rada mrene ndak katet memper
Ratu nek ke nyokot ya monggo. Nyatane sekesuk ora ana cokotan ya perih. Ngono wis kok adi. Dipun. Dadi blak-blakan bae wis diakoni dening Halang Yuda. Iki tumrap awake dhewe. Pancen ora cocok karo ature Halang Yuda. Kula kuatos, Kakak. Iya. Paman Lembus Ora. Piye Halang Yuda? Kabeh panemumu kuwi disikek kuwi. Disikek dhisik. Mergo iki kasunyatan. Kula menika namung dasaripun kasunyatan. Ranggalawe menika sampun wantun dateng panguwas sing Majapahit. Wantun dateng Ratu Majapahit tegesipun wani karo wong sak negara. Kalebet kula ingkang sampun sumpah prasetyo sinten kemawon ingkang badhe mringkang dateng dawuh dalem menapa malih Ranggalawe menika sampun ngrisak tatanan wewangunan ing Majapahit, pilar dibroke, gapura diremuk. Menika sampun boten mujudaken jejering satriya. Pamanggihipun Kakang Kebanabrang leres paman. Mila kula gadah ketetepan. Ranggalawe kedadipun kecak perang. Iki aku lho mengko dhisik. Aja terus kesusu seliramu kabeh arep ndakwa yen anggir Ranggalawe kuwi arep wani ning Majapahit. Perkawisipun sampun cetha paman. Ning aku kepingin arep tak reripeh sepisan meneh karo Adi Demung Wira. Ben dhewek iki kebuka. Mengko nek wis pancen ora kena. Monggo panjenengan kekalih menika badhe ngega kersanipun piyambak menapa badhe manut dhateng reh perintah kula paman. Manut panjenengan. Panjenengan mboten kesupen yen kula menika Rakyan Mahapatih injing milwatikta. Injing. Tegesipun kedah manut sak reh perintah kula paman. Nah, nek ora manut engko arep tukul ulo ndas papat. Uraming loro papat. Ketemu prapatan bingung. Arep neng Tuban, apa arep neng Majapahit, apa arep bali jaman Singasari, apa arep bali pikiran sing bunek, tukuling barangkang anyar kuwi durung mesti becik jaman babat alas tarik. Kabeh wis bisa nekseni. Bisa dumenengke ratu lan madheking kraton Majapahit. Lah Ranggalawe kuwi tukulane trubus kang mawa wisa tumramping negara. Iki kudu tangga. Kabeh kuwi kudu waspada. Sik aku tak takon. Rikala babat ing alas terik kae, kabeh para pancari Wilwatik ta Dharma Putra iki nyambut gawe kowe nyambut gawe apa? Ngawasi. Kok iso cerita tarik-tarik? Cerita tarik-tarik daki-daki. Ranggalawe kuwi sing diusungi jaman babat alas. Ngendelke isih enom digdaya rusa. Kuwi mesti kayu sing gedhe-gedhe. Ngusungi kayu gedhe kuwi pralambang kepengin duwe panguwasa gedhe. Ana wong diangkat dadi patih, batine kepengin ning tata laire. Iki kaya ngene. Sing tak kuwatirke kuwi nek wong kakean ngomong iso adekane. Wong kakean ngomong kuwi adekane sok nutup-nutupi eleke awake dhewe. Yen kowe ndakwa Ranggalawe milik kepengin dadi patih barang kuwi satemene kleru. Kuwi dudu kewajibanmu. Iki kok ora ndakwa mung ngomong-ngomongan. Ngudarasa ana kahanan kok ngene iki iya apa ora? Lah iya lan orane kuwi mengko dhisik aja do bingung. Lah, kula tak upamake wong nganggo sandangan. Kuwi mesti diukur awake dhewe. Nek awake dhewe ora pas, kuwi sok kala mangsane ora gelem nampa. Sapa sing ngomong aku nganggo teke wong liya ya pas kok. Halang Yuda. Ojo nganti kebablas. Ngomong karo kae wis ora bisa. Rasamu kuwi disuwak dhisik. Kakang Kebonabrang. Piye sak kok? Tetawis saiki. Yen pancen kaya ngono ditetepake menawa Ranggalawe wis mirong kampuh jingga. Yen bisa diriripih kanthi becik, yen ora kudu dirangket Ranggalawe. Nggih, ingkang baku anjih kula nderek panjenengan Ki Patih. Yen ngaten, monggo pun emutaken kanthi cara kula. Pripun, nggih ta? Awake dhewe niku manut mawon. Ora sah werna-werna
kula ya wis wong tuwa, sampeyan ya wis sepuh. Sapa sing ning arep darbe panguwasa? Niku nek awake dhewe iki arep go slamet, ya wis manut sing dadi pengarep kuwi wae. Nggih, Den Bagus. Lho, nek kuwi ya ngenyek. Kanjur muni Den Bagus, aku ki anggere ngilu malah semapot e. Dadi perkara niki anake dhewe niku punggawa kraton Majapahit sing dipercaya dening ratu niku kudu iso temandang. Wong ra urus tenan kok ana wong ngomong gablek kok tinggal lunga lembu sora karo tembung wirangi seneng diduyan. Tak awat-awatane kaya ngopo kraton iki kok. Iso patemon, sak patemon sak pejago marang kowe. Semono uga aku kakang. Rino lan wengi sing tak arep-arep ning tansah nyawiji karo kowe. Manunggalake tresno. Tresno kang wis kebacut balung sungsung. Ora bisa tak lalekake. Ning endi papan aku jumangka bakal tak gowo. Namu kanggo kekuatan ning uripku kakang. Kangenku tanpa upama.
anane mung deg-degan wae yen aku cecaketan karo kowe gandine. Padha aku, Kakang. Aku ora kepengin pisan adyang digang sak rambut. Kepengin manunggal karo atimu, karo uripmu tekan kapan wae, Kakang. Tenan kuwi. Iya. Kamangka sing dadi katiku kuwatir wektu iki kahananing Majapahit kene kan iki. Kahanane Majapahit. Yo. Apa sliramu ora ngerti? Yen kahanan Majapahit saiki lagi panas. Lagi ono perkara gedhe. Tantrimane jeng Dipati Ronggolawing Tuban. Mergo Regiono Patih nami Winisuda minangka pepatih Majapahit. Ning perkara keprajan kudu ana pilae karo perkara katresnan, Kakang. Sing tak karepku ya kaya ngono kuwi. Jur, upama karepmu kepiye, Kakang? Kowe kuwi ra abdiing Majapahit. Amulane kuwi. Dene aku kuwi putrane Rama Kebo Sindet. Abdi Kinasiye jeung Dipati Ranggalawing Tuban. Nah saiki aku nanteng kowe, Kang. Kowe tresna lahir batin karo aku apa ora? Yen kowe kandha kaya ngono apa kowe iki urung percaya yen aku tresna marang kowe? Tresna karo aku. Ora ana wanita liya ing jagat iki sing tak tresnani kejaba mung kowe, Kandine. Semono go aku, Kang. Tresnaku mung kanggo kowe. Nanging kok nganggo nanging bae. Aku kepengin nanting kowe. Nek upama kowe tresna karo aku. Gandeng aku ki pen abdine ki Mahapati. Gelem ra gelem aku kudu mbelani Majapahit. Mula nek Kakang Mahesa Taruna tresna lair batin karo aku, Kakang Mahesa Taruna kudu mbiyantu Majapahit. Iya kan? Nah, yo kuwi. Yo tembung kuwi sing mau aku kandha yen aku kuwatir. Cetok kok. Nek tresnamu ki karo aku lahir batin, kudu kowe kudu mbiyantu aku. Yo, tresnaku lahir batin. Mbiyantu gayaku, mbiyantu bendaraku. Ning dikepiye wae aku kuwi putrane Rama Kebo Sindet sing abdi kinasihe Kanjeng Dipati Ranggalawing Tuban gantine. Nek ngono penemumu karo penemuku saiki wis beda, Kakang. Saiki pisan meneh, tak tanting. Tresna lahir batin karo aku apa ora? Tresna lahir batin. Lahir batin. Nek tresna lahir batin, kudu gelem mbiyantu aku, Kakang Mahesa Taruna mbiyantu Majapahit. Gantine. Siji iki aku ora bisa ngusanani. Kepiye wae aku tetep kudu bela Tuban. Oh, ngono. Cekane Kakang Mahesa Taruna tetep belani Tuban. Iya. Oh, ya wis, nek ngono wis beda penemu. Wis cukup. Gandini. Gandini. Suwe urung. Ana apa to? Ora aku ya mung takon wae lek mutekan kene wis suwe urung. Ya durung to, Kakang. Durung suwe. Wong lagi wae kok. Oh iya. Tak sawang saka mburi Kakang Mahesa Taruna iki sajak kaya
ana sing dipikir ngono lho, ora kaya adat sabene. Ana apa to, Kakang? Ya pancen akeh sing tak pikir, santri. Gawian sing di kudu tak rampungke. Lan uga perkara Majapahit kang wektu dina iki nembe ana perkara gedhe. Bener. Perkara gawean. Perkara Majapahit. Ngono, Kakang. Lah aku ora tau goroh. Yen kandha karo kowe to, Tantri. Iya, Kakang. Ning aku ra iya oleh to. Sujono setitik ngono lho. Mengko gek-gek sing dipikir Kakang Maesa Taruna kuwi wanita liya. Ngono lho, Kakang. Ora, ora. Aku ora tau mikir wanita liya kejaba mung kowe, Tantri. Kuwi tenan, Kakang. Tenan jare. Nek ngono padha karo aku, Kakang. Tresnaku marang Kakang Maesa Taruna kuwi ya tulus. Lahir batin, Kakang. Aku ora bakal ngladeni priya liya kejaba Kakang Maesa Taruna. Tenan kuwi. Iya, Kakang. Kandamu tak cekeli. Iya, Kakang. Ning sing jenengane Kandha Prasetya ngono kuwi aja mung tekane ing ukara. Sing tak karepke ngene lho, Kakang. Nek pancen Kakang Maesa Taruna kuwi uga tresna marang aku, gedhe banget tresnane marang aku. Yo enggal kepiye matur marang wong tuaku kok kepiye ngono lho, Kakang. Ya. Yen karepmu kaya ngono, iya, Ning. Iya, tenan. Iya, kepiye, Kakang? Iya, tegese sesuk aku tak matur marang wong tuamu. Sesuk kapan? Ning, nek wis perkara iki wis rampung, tegese yen gaweanku ya wis rampung, terus perkara Majapahit iki ya wis tentrem. Ning lenyenteni, Bu. Majapahit rampung tentrem kuwi sok kapan to, Kakang? Yo. Lah nembung ki abote sepira? Kuwi kanggo bukti menawa Kakang Maesa Taruna kuwi ya tresnane karo aku ki temenanan ngono lho. Ora tante. Tresnaku mengko bakal tak buktekke. Yen wis perkara iki kabeh rampung, ya. Kok dadak nganggo endo kaya ngono to, Kakang? Sesuk nek wis rampung perkarane aku tumuli sowan wong tuamu. Wis ngono dhisik ya. Kakang! Kakang! Kepiye to wong iki? Kandhane tresna karo aku. Mbasang tak kontrastra. Lohmu we nelesi pipi kok muni ora nangis, heh? Yen ana perkara matur nang kersane Rama. Sandangamu kurang apik apa piye? Boten, Rama. Boten. Apa diolok-olok karo kancamu? Meniku ki boten. Ya sebabe apa yen ora ana perkara? Kok kowe nangis to, nggih? Menawi kula matur ibu, Rama, mangke mboten badhe duka. Kene-kene ratu maju. Ya mesti wae ra duka waton nangger matur kuwi ora gawe kuciwane Rama karo ibu.
Wis nek pancen kowe iki ndek perkara iki kandha karo wong tuwa. Aku, ibumu, anakku ku ya mengko kowe. Njero. Aku duwe anak wadon ayu kok ngono ki tak eman-eman. Aku mbiyen tresno karo ibumu ki ora tak sawang pasuryane kok. Ning sing tak sawang kuwi rasane ibumu kuwi sing ayu batine. Ning nek nggon tata lahir jane aku ora seneng. Romo jenengan milone ngarepe putrane kok ya mesti babar wirang ngono lho. Ora jeneng wirang kuwi anak ki ben ngerti lelakone wong tresno. Ha iki engko nek perkarane iki perkara apa nek perkara kurang apik le nyandang wong tuwa aku karo ibumu ki mesti saguh nukokke sing luwih becik. Mboten kok Romo. Babakan sandang kula sampun cekap. Ora para malah langkung. Namung sak deringipun nyuwun pangapunten Romo Ibu. Ya kepiye nggih? Sak petawis kula menika sesambetan kalian Kakang Maisa Taruna. Lajeng kula nudi menawi estu tresna dhateng kula menika kula nyuwun supados matur Kanjeng Rama ngaten. Kanjeng? Namung tasih semoyo Rama. Dadosaken manah kula menika ora njih. Nelongso. Sisa. Sedih Rama. Moko kula sampun tresna saestu dhateng Kakang Maisa Taruna menika, Rama. Andri. Injih kula, Rama. Kowe wis wiwit tresna karo priya. Sing tok tresnani kuwi si Maisa Taruna. Maisa Taruna iki anak sapa? Kuwi anake Kebo Sindet. Kebo Sindet kuwi abdi Kadipaten Tuban. Kuwi darajat kang kalenggan iki mung cendhek. Aku kuwi abdi. Kalengganku demung anom Kraton Majapahit. Kudu yen kowe golek mara tuwa, seneng duwe bojo, kuwi sing darajate paling ora iki babak karo aku. Ora mung wadon wong lanang. Maisa Taruna, Maisa kuwi Kebo Taruna pinom, Kebo kewan rusa ning bodho. Sesuk kowe kecelik ndek bojo Maisa Taruna. Ngerti ora? Nanging Rama, kula sampun tresna saestu ten dalem sewukan. Tantri menika sampun matur bilih sampun tresna. Maisa Taruna ugi sampun tresna. Kula kaliyan panjenengan menika rak minangka tiyang sepuh to. Menawi kekalihipun menika sampun sami-sami tresnanipun mbok dipun paringi palilah dipangestu. Ngono kuwi. Lemu ngajari anak wadon ngono. Kala wau matur. Tak tepake karo awakmu dhewe jaman seneng karo aku. Lah nek iki ta kan. Ngono, aku ki nek latak oncet mbiyen gemang kok duwe bojo kowe kuwi. Lho, kok gemang kok ngantos kagungan putra. Kok mboten rumiyin panjenengan menika matur gelo. Sing salah kowe kuwi. Lah kok kula? Anggere lekku ngenehi iki ora tak tampa. Aku ora wis omong to. Iki kon arep tekan gone inggat ana. Mbok njenjen sampun to. Tumapake lelakon ora tok inggat iki kok ngene iki. Lho, nanging menika lak nggih sampun sami tresnanipun wis panguncitmu karo aku tembus ning anak. Menapa lepat menawi menika niru tiyang sepuhipun, Kang Mas? Ayo nek sing apik iki ditiru ora luput. Nek sing ora becik ya aja ditiru karo wong tuane dhewe kae. Untuk Rama, kok malah apen piyambak menika kados pundi to? Aku ki ora padu nggih. Wong matur ana ngersane ramamu supaya gelem mangestoni tresnamu karo si Maisa Taruna. Aku ki nek padu karo ibumu ki malah ora ana suarane. Ngerti-ngerti ming terus do krubiak-krubiu nang pekiwan. Lah ngaten menika? Namine napa? Ah iki perkarane iki ra anak arep tresna karo priya. Wong omah-omah kuwi kudu ditata saka wiwitan nganti tengah nganti pungkasan aja nganti kleru tenan. Wong wadon milih wong lanang aja waton bagus enom gagah rasa. Wong lanang milih waton ayu, waton gelem dipek bojo,
mengko nek wis pancine anak-anak, kowe iki ngrembug ngeragati anak. Mikir omah, sing jenenge wong omah, omah kuwi ya mikir anak, mikir bojo, mikir omah. Masa taruna iki wong apa? Ning kula pitados Rama. Ah, ora setuju. Kula pitados menawi Kakang Maesa Taruna menika samangke saged dados pengayom kula. Ngaten menika lho mbok nggih panjenengan menika lho Kang Mas. Dipun pikak raos sing manah menika sampun panjenengan menika anggadhahi gegadhangan ingkang benten kalian batosipun tantri kok Kang Mas. Kuwi arep buka kowe piye monggo wayangane rembuge ora gathuk kok kon buka. Aku ora arep buka rembug antarane Maesa Taruna karo tantri. Aku ora setuju yen tantri sambung tresna karo Maesa Taruna. Nanging Rama, kula tresna saestu. Kula tresna saestu kalian Kakang Maesa Taruna. Tresna kuwi pangorbanan. Sak sapa wae kang ngucap tresna kuwi lareke cak-cakaning tumindak iki ning pangorbanan. Kowe arep ngorbanke wong tuwa kowe. Aku iki demung anom negara Majapahit isih bakal duwe gegayuhan kang luwih luhur. Kepengin mbuktekke kowe, kepengin mulyakke anak. Ngerti yo? Halayuda. Kepengin duwe kabuktèn sing luwih dhuwur. Aku ora bakal ewok mantu yang durung mukti bawa ning Majapahit. Ngerti? Kang Mas, nanging Rama. Ken tantri menika putra panjenengan piyambak lho. Kok panjenengan menika tegel mentala badhe ngginakaken tantri kangge kamulyan panjenengan? Kowe iki sak kecap padha sak kecap kowe. Kowe ra mikir anak kuwi tur asing sapa? Anak iki banyune sapa? Banyuku karo banyumu, turunku karo turunmu. Nanging menawi menika sampun kagungan katresnan mbok iki sampun panjenengan penggak. Iki ora mung cukup patresnan, ora mung cukup bojoan. Ning kudu mikir kamukten sing luwih luhur, kamukten sing luwih mulya. Adi nimbang kok tantri mendadi anak ing abdi Tuban. Aku ora setuju, asor derajate anak. Halayuda ora seneng duwe anak mantu sing ora ngerti karo para tuwa. Anak mantu bisa dadi kanca, bisa dadi panglipur. Nanging sisir sembire anak mantu bisa dadi mungsuhe wong tuwa, ngerti ora kowe? Nggih, Rama. Nanging Kakang Maesa Taruna menika mboten gadah watak mantu ingkang kados mekaten, Rama. Ora duwe watak mantu wong age arep buta, age arep entuk. Gelembok alus, gelembok sing becik. Kaya ibumu ki mbien karo aku nyembah-nyembah dengkul di arep buta. Ning saiki opo? Opo saiki? Ibumu ora iso mulyakke Halayuda. Bareng duwe anak ning arep entuk anake abdi Tuban, anake kebo sindhet. Ora bakal dadi dalan ning kampung ten, ora bakal dadi dalan ning kamulyan. Aku mikir kowe yo ana anakku, kowe sesuk mukti yo ning Majapahit. Aja mung dadi abdi, ngerti? Ning jur tawang-tawang tangis kados ngaten menika lho Kang Mas. Wis tenan kowe. Ijeh Rama. Ning wis ngerti nek bapak ora setuju. Neng kowe cocoke rembug karo ibumu kono. Mlebu ning patunggon. Ning pasepet anakmu dikandhani. Ayo, Ken. Sing baku. Aku wis setuju nek seneng karo Maesa Taruna. Urip kudu tanggapi nek kok ngene. Tibaning kabejan kuwi kala mangsane bareng karo tekane pacoban. Saiki prajurit Majapahit nyametake Madyabala bakal nguruk perang ana ing Tuban. Wektu kang becik iki bakal tak gunake. Aku bakal ngerekod boyo supaya perangin Tuban karo Majapahit kuwi banget rame gayeng lan
gayeng gayeng akeh pati ronggo lare mati alayuda tetep bakal mukti ning Majapahit. Majapahit rubuh, alayuda tetep mukti ning Majapahit. Aku bakal rikodoyo, aku bakal rikodoyo. Jagat wasisaning dhuwur. Kaya kena pacoban nggoning sun jumeneng ratu ing Praja Wilwatikta ya Majapahit. Mungko saka kesaning sun aku kepingin balik ake kajayan negoro Singasari naliko semun. Nanging lagi wae aku lenggah kawisuda pinangka nata ing Majapahit. Para nayaka, para punggawa wis padha bentak sirah rebut bener. Wis rampung apa pakaryan? Kok saiki marak ning ngersani sun? Sampun. Punten dalem, Sep. Raos sing manah kula mboten sekeca. Ningali sampean dalem Sang Prabu Sri Kertarjasa. Tinggal yang penggalih dalem Sungkowo. Sang Prabu, menawi wonten keparengipun, kula mangertos estunipun menapa ingkang ndadosaken sungkawaning penggalih dalem Sang Prabu. Diajeng kayat. Nuwun inggih. Upomo aku ora ngendika, mesthine sliramu wis priksa lan kuninga.
yen saiki kraton Majapahit ya Majapahit Wilwatikta katerak ing mendung peteng, malah akeh para kawula kang padha alok yen sak nduring langit Wilwatikta ana lintang kemukus. Mengko jaring para pinter diajak yen lintang kemukus iku katon bakal mahanani rusak ing negoro. Punten talem sewu Injih Sang Prabu. Ala ing para kawula ingkang ngaturaken pilih wonten lintang kemukus. Nuwun sewu. Mbok Injih sampun sampean dalem penggalih ngantos dumugi menawi lintang kemukus menika badhe nuwuhaken bebaya menapa. Tuwuh ingkang boten prayogi. Namung nuwun sewu lho Injih. Mbok menawi atur kula ing mangke wonten lepatipun nyuwun pangapunten dalem. Gayat. Injih. Menawi saking pemanggih kula wontenipun lintang kemukus menika, mbok bilih saged andalari. Kuncaraning praja Majapahit badhe katon kencar-kencar badhe kuncara wonten ing negara manca. Mekaten menika saged kemawon. Menapa menika wahyuning kraton Sang Prabu. Gayatri. Nuwun sewu Winci. Timbuling lintang kemukus ing Puri Wilwatikta. Apa ana gendeng cenengi? Karo tantrimane Dipati Ranggalawi Tuban. Perkara jumenengane nambi pinangka Mahapati. Mungko saka kersaku aku wis ngadeg ana ing tengahing bebener. Aku mbudidaya supaya nggonku jumeneng ana ing kraton Majapahit iki adil. Wiwit nalika semono kedarang-darang bedhaing Singosari nganti tekan babat Alas Tarik, para nayaka, para senopati padha manunggal nyengkuyung marang aku. Paman Lembusora, Paman Kadian Wiraraja, Pranaraja, Gajah Pagon, Gajah Biru, Ranggalawe, lan kabeh para senopati padha manunggal katon gone kuyup gone rukun nyengkuyung marang Lekasku. Nanging kenapa sakwise aku misudo nambi ono perkoro kang bisa nuwake rengkaning kekadangan antarane punggawa ing Majapahit. Sang Prabu Sekretar Jasa, sampean dalem menika sampun wicaksana badhe ngangkat nyumenengaken patih nambi sampun sarembak para nayaka wonten ing Majapahit, para sesepuh ing Majapahit. Sampean dalem menika saestu sampun sekelangkung wicaksana. Nanging kanyata wicaksana tumrap aku durung mesti dianggep adil lan wicaksana tumrap wong liya. Bukti nyatane isih ana nayaka kang ora sarujuk marang Lekasku. Mung kersaku Puri Wilwatikta bangun sing apik dadi negara kang gedhe, negara kang kasusra ing Mancanegara nganti tekan sesuk putramu Kalagemet Jayanegara bisa jumeneng nata ana ing Majapahit. Kekayaan ingkang luhur kagem ingkang putra
pramila sampean dalem Sang Prabu. Sampun kelajeng, sampun lajeng kelantur anggenipun menggalih. Perkawisipun mboten tantrimahipun rangka lawuh Sang Prabu. Nanging kurang wicaksana yen aku ora menggalih. Sedaya menika para nayaka senopati manggala yuda. Sedaya sampun nyengkuyung. Sampun gadah tanggal jawab piyambak-piyambak. Murah Raja Majapahit tetep jejeg lan adil Sang Prabu. Mula nalika semono aku misuduh lan mercaya marang Nambi Pinangka Mahapati. Kersaku aku bakal ngadeg jejeg orang ngadil. Mekaten iki pramila sumangga. Renggah kanthi ning penggalan. Memusora, memwira. Ono. Nang dalam saya pun cerita. Lo, kalian adi temumbira. Mundi dawuh timbalan dalem. Supados ngeraripih Ranggalawe. Iye, tadah dituku dalem. Ranggalawe boten purun mendo ing manahipun. Punten dalem sewu. Apa yang ngono Tumung Wira? Leres aturipun Kakang Lembusora. Gilih Ranggalawe boten kirang-kirang anggen kula meper supados ngendhaleni manahipun. Namung kemawon Ranggalawe tetep badhe mboten suwak wonten ing negari Majapahit. Lembu Sora. Kula sip. Wiram Tumung Wira. Iji kula. Untuk aturmu minangka bukti menawa Ranggalawe pancen niat wani marang ngersani su. Wani marang panguwasa ing Wilwatikta. Apa prayoga ingsun netapake prajurit luruk perang ana ing Tuban? Sepiro banggane Ranggalawe yen muni ijen ora disengkuyung nayaka liyan? Iye. Tentu kemawon Ranggalawe boten badhe monggo kulya Sri Prabu. Nanging menawi unjuk atur kula wonten ngarsa dalem sampun ngantos sampeyan dalem kagungan penggalih badhe ngluruk wonten ing Tuban Sri Prabu. Tumung Wira. Inji. Lan Lembu Sora. Kulo Sri Prabu. Sepisan maneh ingsun dawuh marang sira. Pripien Ranggalawe nganggo caraniro. Nek pancen Ranggalawe wis pancen niat beguguk wani marang panguwasane ingsun, bakal ingsun adep. Tuh, pangan juga dalam badai kalau itu akan. Tindak no, dawuh timbalan ingsun. Kepar. Yajeng derek no aku mugung marang ngarsane Yang Maha Suci. Muga-muga mendung kang mendanu ing praja Wilwatikta tumuli sumila. Monggo kula derekake. Derek no ingsun yajeng. Thank you.
Pati lan kabeh tetungguling prajurit pengpengan wis tak siaga yen sak wayah-wayah ana bertek kang dudu bertek kudu biyu ibatang sinta apa wis nandur prajurit supaya memanuhi kahananing Tuban kakang kawaspadan kudu tetep dicekel mergo aku ngerti watak wantune Ranggalawe dewe ora mung cukup semono mesti bakal ngimpun kekuatan lan mengkone bakal ngrabosa ing Majapahit perkara kuwi aku dhewe yo nyumurupi awit nggone cedhak karo Ranggalawe iki ora mung saiki nanging kawit biyen kakang mula aku yo wis ngerti prayoga wae dhewe kebak ing pangati-ati tansah waspada ning batine Ranggalawe arep kuwi dadi siji lan kekancan pas duluran wiwit jaman Singasari ning lak wis duwe rasa serik runtik karo aku lan kuwi ya pun sewu paman yen ngaten ra pemanggih kula kalian kakang kebuan abrang menika ra mboten lepat iya rening panjenengan dalem menika prangka dalem inggih pepatihipun Sang Prabu Sanggramawijaya. Nggih. Menapa-menapa mila sampun dipun wenangaken dhateng panjenengan. Menapa malih ingkang sinuwun sampun paring dawuh menawi Ranggalawe menika mboten saged dipun reripih. Inggih kedah dipun rampungi. Menika dawuhipun ngaten, kantun panjenengan dalem dipatih. Inggih, sumangga rene kula menika reh-rehan panjenengan. Nang njun pangapunten Sang Mapati. Kula aturi menggalih, kula aturi mitang saha ngitang. Rehning menika tasih kadang utawi ruang. Sang Adipati Tuban Ranggalawe menika tasih ruang wonten ing Majapahit. Mila kula aturi mitang lan mitang Sang Mapati. Yen tak nam-nam rasaku ya pancen aturmu kuwi ana bener. Niki gayut karo dawuh dalem Sri Rejasa. Sing awake dhewe kudu duwe langkah, duwe jangkah sing iso nemtokake murih tentreming Praja Majapahit. Kanggo pawadan apa wae. Nambi wis wani marang panguwasa ing Majapahit. Tandha cena yen dheweke bakal mringkah dawuh dalem ing sinu. Andes cetok. Mandireng pribadi wani karo panguwasa ing Majapahit. Mula iki kudu dirangket lan yen perlu nabi kudu siap lagi. Nanging kudu perkawis menika. Dipun kersakaken menika Ranggalawe menapa Kipatih Nawa. Ranggalawe dadi nabi. Mboten perlu mbahane rembak. Ing baken Ranggalawe. Ya. Cetha sak menika sampun damel kegiatan kan mboten gampil badhe ngawonaken Ranggalawe itu mboten gampil awit Ranggalawe menika senopati ing pengpengan dados kedadipun tata sinten mangkinipun ing badhe ngadepi Ranggalawe awit mboten saking senopati saged ngawonaken kasektenipun Ranggalawe paman Tumumbira. Panjenengan sampun miwiti ajrih dhateng Ranggalawe. Aja padha duwe rasa jireh yen ngadepi Ranggalawe. Ranggalawe kedah dipun tumpes. Mriki menawi dipun kendelaken kemawon mangke para senopati sanesipun utawi Narapraja sanesipun badhe nulut dhateng pokalipun Ranggalawe. Pancen bener kaya. Bener, aturmu bener. Kula pancen awake dhewe kudu jumangkah supaya ora kedisian dening Ranggalawe. Nggih. Ning kabeh kuwi aja padha kesusu mengko mundak kesusu kedadian. Kesusu kuwi bakal kleru. Seluruh-seluruh kuwi bakal luput lan kleru. Bener ta? Ora usah dirembak rembug. Ora dirembak rembug piye kan? Kira perkara
langgalawe to iki. Ah iya. Nah, kira wis cetro welo-welo. Nek Ranggalawe kuwi beda penemu duwe pengantah kang luwih dhuwur. Nek cara aku ora sah kok rebut. Butuhe perang, perang. Ngono. Nah, mengko aku sing bakal neliti seko mburi. Ulatke seko kadoan sepira to kekuatane Tuban kuwi. Apa arep bisa ngumpuli Majapahit? Lu kabeh kuwi lak perlu dipetuk. Kabeh kuwi kudu nganggo petung sing memet aja nganti mengko bakal katriwandan wong-wong Majapahit. Mungsuh Tuban, nah Tuban saiki kekuatane kepiye lak ngono. Memet kuwi bener. Petung memet, ya ta? Iki sanepa memet. Kuwi bener. Pancen kudu dipetung nganti memet. Ning nek kleru petunge iso dadi memret. Nah, ala Yuda. Piye? Saiki kowe aja nganti ninggalin kaprayitan. Prajuritku uga ngawat-awati ing Tuban. Lan mengko segelar sepapan prajurit ing Majapahit lan Tuban yen wis adwar ana ing pabaratan. Aku wis duwe petung. Lan gelaring prajurit Majapahit mengko kudu nganggo sapit urang. Kosek Kakang. Kok panjenengan iso ngendika ngono petung sing kepiye? Nganggo gelar sapit urang sing kepiye? Seliramu lak ora ngerti. Sepiro kekuatane Ranggalawe lan para prajurit ing Tuban. Ranggalawe. Patoan Senopati Darat. Senopati Darat. Mergo Senopati Darat kuwi rak ning nggon bumi. Iya toh? Ning ya sing tak karepke ngono. Nah, mesti ana sak liyane tembung darat. Nah, padane ana dewa darat. Dewa saka kayangan tumurun darat ning bumi Marcapada. Marcapada dadi kekuatane Ranggalawe kuwi prajurit utawa petunging perang prajurit darat. Bener. Halayuda yen pancen arep meneh dalan supaya Kakang Kebuana Brang kuwi crita mbok sing cetha to, sik wijang sing ngerti karepmu yen prajurit darat. Ana prajurit ngawiyat, ana prajurit ing samudra lan liya-liyane lak ngono to karepmu. Nah, iki sing tak enteni gunemu iki sing durung judul kuwi prajurit laut. Kanyata Halayuda kuwi bathok bolu isi madu. Nah, nek ora nganti dirubung semut iki lehku seneng karo kowe iki ya. Nah, pintermu kuwi kliwat. Dadi apa sing durung tak kandhakake wis tak kandhakake. Dadi aku pintere kliwat. Aku nang kene pintere ngono. 14. Dadi marah sida pinter. Pancen bener kandha. Nah, aku ngeling-eling tembungmu ning pasamuan, ning ngersan ngersa dalem. Ya. Kang Sinuwun, Ratu Majapahit. Sopo sing ora sarujuk katetepan nambi diangkat dadi patih rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nah iki rawene wis tukul. Mula kudu enggak dirantas. Dirantas. Engko sapa sing malang diputung? Gayut karo sing kok ngendikake mau. Iya. Yen Ranggalawe kuwi prajurit ing Banyu piye? Ranggalawe kuwi prajurit darat. Lan aku Senopati Agung kang gulung gendera ing Pamalayu. Tegese aku wis kulino tanding tiyasa ana sajroning banyu utawa ning lak-lakane samudra. Wah, ora lak-lakane naga ya. Tegese kuwi ning tengah-tengah samudra mbok menawa ning kono kuwi ana kedunging samudra sing kudu aku mlebone sajroning kedung. Nah, monggo Tuban kuwi rada adoh karo segara. Iki sing cedhak kali, ya upamane iki piye? Ya mengko kudu bisa tanding sajroning kali. Wah. Iki
Pamrayoga panjenengan apik Kakang. Reh ning panjenengan kuwi patuan prajurit ing dar ing banyu. Banjur Ranggalawe kuwi mbok menapa pengapesane yen dhewe ditantang ana ing banyu. Pancen bener. Ya sing ngono Prayoga. Saiki aja nganti kleru ing gelar tata baris, tata ing perang mengko kudu nganggo sapi turang. Adat sabeni Ranggalawe mesti ngecake Cakrabyuha kanggo mepeti Ranggalawe sing ana kono. Nanging aja wedi. Kabeh kudu ngansek, Ranggalawe kudu diseseke nyerak ana ing kali ngendi mau. Tambak beras. Ya wis, ya ngono. Ayo saiki Ranggalawe digiring yo ning kali tambak beras. Aman, monggo. Aja nganti klera-kleru. Panjenengan kuwi piye wae wong sesepuhku, pengiritku, ya ta. Aku iso dadi duwe kalenggan tepung ki ya panjenengan. Rek ning ki ana perkarane mojo pait karo Tuban, aja nganti klera-kleru. Kula ajeng mlaku ten mburi. Gitu. Mulatke sing enom-enom bene ngarep. Sing tuwa trimo neng buri sing neng arep ben genti sing no. Ya bener bener. Nah saiki aku njaluk marang kowe, kowe ngulatno saka mburi. Aku sing luwih tuwa karo Adi Temung Wira, aku tak ning luwih saka mburi. Yo napa kula mangke ora keluputan nek ora sing dawuh aku kok. Oh awet lilah panjenengan kula diparengke neng arep. Heeh. Nah, nuwun sewu lho niki piye? Nah, tegese kula ki ya ora ngungkurke panjenengan. Nggih ta? Ya, pun kula bidal nggih. Iya, iya, ngati-ati. Ngulat-ngulatke prajurit Majapahit tumuju dhateng Tuban. Kula ten mburi mawon. Gus. Ayo mangkat. Oh, mangkat. Yo, nggih. Rasa kula kok ora. Terus mangkat. Nyuwun pangestu. Kula niku sing nom ki nyuwun pangestu ngabekti kare sing tuwa kangge tandha pakurmatan supaya mangke saged kasil aja mundur ya. Oh nggih. Kula pun muni nggih. Kula di sini. Atiku ora kepenak Adi Temung Wira. Yo mergo pokale halayuda iki, Pak. Terus sing dirancang dening Kebuan Abrak. Dheweke gawe gelar supaya mepetke Ranggalawe ana ing pinggir kali. Aku pancen percaya. Nek Anabrang pinter perang ana ing laut, ning dheweke nganggo gelar kaya ngono kuwi mau wis arep ora jujur. Iki awake dhewe terus pilih. Panjenengan pinangka sesepuh utawi tasih kalebet bapa pamanipun Ranggalawe. Iya, iya. Senajan kados pundi mawon, kula piyambak ugi rumaos priatos menika saestu mangke lampahipun Kebuan Abrak. Menika kaleksananipun kali tambak beras. Temu kemawon Ranggalawe badhe kawon. Olah niki dening paperangan. Nah, iya. Kali menika panjenengan kula aturi waspada. Monggo kula aturi ngawatawati kados pundi mangke campuring perang. Menawi saestu wonten ing salebeting kali tambak beras, ewadene mangke wonten boten leresipun Kebuan Abrak anggenipun ginaken gelar perang. Kula sumanggahaken anggen panjenengan badhe ngayomi putra kepurungan panjenengan Ranggalawe. Ning sliramu kudu ngerti wewadi iki lho. Kula badhe tutpuri supados perkawis menika mboten wonten ing ngertos. Ya. Yen ngono aku ora arep melu ana ing peperangan arep ngawat-awati Anabrak karo Ranggalawe. Monggo. Bareng karo kula aturi ngami-ngami.
bisa taruna. Kula Rama, ora sah digawe bingung, ora sah digawe mumet. Kepiye wae aku kuwi abdi dalem kinasih Kanjeng Adipati Ranggala. Dadi aku kudu mbiyantu kersane Kanjeng Adipati Ranggala wae. Ora sah bingung. Kula menika mboten bingung perkawis menika. Perkara apa? Perkawis katresnan, Om. Katresnan. Ki. Katresnan, Gun. Apa kowe duwe katresnan bocah wadon ngendi? Hah? Aku sih bakal nduduk lawang kowe. Pun dewasa to kakang. Keputra nika masa taruna pun dewasa pun kadah katresnanipun limrah. Lah iya. Yurbi perkawis ageng ingkang dumados antawisipun Majapahit kalian Tuban menika gayut kalian angin kula remen kalian lari estri. Njur sah wadon ngendi? Cawadon ngendi sing kok seneng? Ingkang kula tresnani menika lari estri Majapahit. Purun kula tresnani purun dados sisian kula ning kula kedah derek utawi biantu Majapahit napa. Ora iso. Kowe kudu mbiyantu kersane Kanjeng Adipati Ranggalawe. Mergo aku kuwi abdi kinasih. Kowe kuwi anakku. Tegese kowe kudu mbiyantu Rama. Mbiyantu kersane Kanjeng Adipati ing Tuban. Iya. Lagi leres, Kakak. Menawi keng putra menika tresna kalian putri ing Majapahit. Amarga ingkang dados sebab Jinanwa abdi kinasih. Lah iya. Pati Ranggalawe. Jurupi, bocah wadon mau, kowe kudu mbiyantu karepe dhek ing Majapahit ngono kok. Ora sah dipikir kok Kanjengipun. Kuwi ora sah dipikir. Sapa jenenge bocah wadon? Gandini, Rama. Ah, meh Gandini kok dipikir lho. Ora kelakon lo gandini, gandini liyane wae akeh. Hah? Nek kowe sesuk wis mbiyantu kersane Kanjeng Adipati wis kelakon, kowe kuwi bakal duwe bojo 4, 5 bakal kelakon. Contone to Rama. Ya ora? Hah? Lajeng kula kedah kados pundi Rama? Kowe sing baku mbiyantu kersane Kanjeng Adipati, nek wis kelakon kowe bakal kakon penjangkamu sesuk. Nggih. Ngendikanipun Rama kula candi. Nah. Kula nderek Kanjeng Rama. Ayo. Kepo sida. Kopi. Iki mentas wae aku nampa layak. Saka halek. Mula kowe arai. Dere aku. Nek ngono, ayo. Yo. Bareng suan ngersane Kanjeng Adipati Ranggalawe. Ayo. Yo. Oh,
jenengan kagungan kersa ingkang kados ngaten menika. Kula menika garwa panjenengan kang. Kula tansah caos pemot dhateng ngarsa panjenengan. Kula kuatos kang. Kuatos sing manah kula. Anggenipun pas sederekan wonten ing Majapahit. Badhe dados rekan ta. Diajeng Mertaraga. Inggih kula, Kang. Wis. Sliramu ora sah melu mikir perkara iki. Tak penggali dhewe. Boten saged, Kang. Kula menika garwa panjenengan. Panjenengan menika priya ingkang sanget kula tresnani. Nanging kenging menapa wekdal sak menika panjenengan ngendika ingkang kados ngaten. Diajeng Mertaraga tak paringi prisa. Yen sliramu kuwi duweni pangiruh. Yen pun kakang memungsuan karo wong Majapahit ora. Pun kakang kuwi ora bakal memungsuan karo wong-wong Majapahit. Saiki tak paringi prisa. Apa sebabe aku mundur saking pisowanan? Aku moh suwan oning Majapahit. Jalaran Sang Prabu kuwi lekase ora adil. Boten adil kados pundi, Kang Mas? Sing mestine kalungguhan patih kuwi bisa dirembuk. Dirembuk karo kabeh para Narapraja kang wektu kuwi sowan. Nanging nalika kabeh Narapraja sowan, Sang Prabu Sri Rangga paring putusan yen nambi sing kaparingan kalungguhan patih iki. Iki sing dadekake aku ora trimo. Kok inje sampun to, Kang Mas? Menawi ngaten menika, tegesipun panjenengan menika nggadahi kemeren. Panjenengan menika sampun dados adipati lho, Kang Mas. Kok dhisik? Yen sliramu matur aku meri marang kalungguhan ing Majapahit, ora. Ora. Aku ora bakal meri. Aku wis diparingi kalungguhan minangka adipati ning Tuban. Iki wis cukup mungging aku. Ning perkara nggon adil iki mau. Aku munjuk ana ngesane Sang Prabu ora didhar unjuk atur. Saiki coba to rasakno. Oke. Okay. Oke, para senopati, senopati agung. Sing gedhe lelabuhane ning Majapahit. Ewa semono ora dipenggali. Nambi sing ora ana lelabuhane apa-apa ning Majapahit. Kok diparingi kalungguhan wae patih? Punten dalem sewu. Iki lak ora adil to jenenge. Sampun to, Kang Mas. Sampun kados ngaten. Menawi tiyang ingkang boten mangertos perkawisipun nambi dipun dadosaken minangka patih. Lahipun para kawula panjenengan menika malah badhe melek dados patih. Ora, ora. Ngono ya tak paringi prisa. Aku mung kepengin nyingkirke. Nyingkirke wong-wong sing tumindak angkara ning Majapahit. Saiki negara Majapahit wis dadi negara sing gedhe. Kabeh kawula wis padha ngrasakake ayem tentrem uripe. Majapahit wis kuncara nganti tekan manca negara. Ning entek-entekane bareng dum-duman kalungguhan. Iki sing dadekake runtike ing penggalihku diajeng.
sepisan malih kula maturaken. Sampun dipun lajengaken kersa panjenengan ingkang kados ngaten menika. Wis. Menapa panjenengan boten ngeman dhateng kula lan putra panjenengan? Ingkang badhe kecalan menika kula, Kang Mas. Sliramu ora boten remen menawi wonten peperangan. Panjenengan menika priya ingkang kula tresnani, Kang Mas? Tuban ora bakal perang karo Majapahit. Ora bakal perang. Ning aku mung bakal butuh supaya Sang Prabu Sanggramawijaya adil gone mekar. Kuwi tok. Prabangsa rayu. Ono apa? Wonten dalem sewu. Nika wonten lapor. Ayang. Wong-wong Majapahit wis teko ning Kadipaten Tuban kene. Rapangsa rayuyu. Aku mundhut siagakno senopati sing gampen-gampen. Aku dhewe sing bakal mandhegani metuke wong-wong Majapahit. Dereng aku. Mas. Kandini!
Ya. Amuk! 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 Wong Mojo Pahit! Amuk! Wong Mojo Pahit! Paling kanep sonmu. Yo, ana ngendi dununging kasatriyan? Kowe tresno karo Majapahit ora? Kowe kena ndak waku kaya ngono. Ning mangerti anabrang. Kekering Majapahit, kekering Singasari nalika semono. Karo Kediri kowe ora bakal menang. Kowe ora ono, kowe ora ngerti. Pancen aku ora ngerti. Nanging aku sing depani Bumi Singasari. Pancen bener. Mateke Majapahit. Babat Alas Wonotrek sapa? Aku sing mandhegani kabeh para kawula ing Majapahit. Saiki Majapahit wis madeg, wis dadi negara sing gedhe. Wis kok sapa? Lelabuhanku Anabrang. Dudu kowe. Bumi Majapahit borek merga saka sumbarmu. Sumbar sing ampyak awur-awur. Kowe kaya dene anguwuh-uwuh ing ora-ora samun. Yo, sakarepmu kowe pancen ngakuni satriya kang tresna karo negara. Nanging nyatane kabeh kuwi wis tok lebur dhewe. Kowe wani ana ngersani Sang Prabu Sang Ramawijaya. Wangunane Majapahit tok rusak. Mergo wing milik marang kelungguhan Mahapat. Aku ngrusak Majapahit. Wangunan kabeh tak rusak. Mergo Sang Gramawijaya ora adil. Ana ngendi dununge ora adil? Yo. Sabdo Pandhita Ratu. Yen kowe pancen satriya kudune ngerti. Ora cetek nalarmu. Racepo pemikirmu. Yo, yen to Sang Ramawijaya metong, yen to nambi kuwi bakal dadi pepatih hambangku bumi. Kowe bisa kandha kaya ngono, mergo kowe saiki wis dadi gedhi bali nambi. Hei, Anabrang. Sepet aku nyawang kowe, yen kowe isih urip ana ing jagating Majapahit. Aku yo sutik nyawang kowe. Yen ana Majapahit pawongan kang kaya kowe, kudu sirnakake. Mula sapa wae
sing bakal ngeritu sabda dalem sinuwun aku sing datangi. Kowe apa aku sing mati anak pra? Ranggalawe. Yen nyoto pati kowe. Hala Yuda, setan kowe.